Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. La hawla wa la quwata illa billah, amma ba'du. Malam ini kita kaji kitab baru, yaitu Dzikrul Maulidin Nabawi Asyarif, yang menerangkan tentang peringatan Maulidin Nabi, karena pada saat ini akan menghadapi hari kelahiran Rasulullah Muhammad SAW. Sebelumnya mari kita bacakan Fatihah satu kali bagi mu'allif hadal kitab ini, semoga ada manfaat dan berkahnya dan kita dapat syafaat dari beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baiti ajma'in. Usanna hadrati mu'allifi hadal kitab hadrati walidayna wa likafatil muslimin muslimat mu'minin mu'minat lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ngawiti ngaji sapa ingsun kelawan nyebut asmane Gusti Allah Ar-Rahmani kang welas asih ing dalem dunya lan akhirat, Ar-Rahimi kang welas asih ing dalem akhirat bloko. Bismillahirrahmanirrahim ini adalah kalam khobar, tapi mempunyai kalam insya. Artinya apa? Setiap kita melakukan apa saja yang baik, hendaklah dimulai dengan Bismillahirrahmanirrahim. Kullu amrin dzibalin la yubda'u bi Bismillahirrahmanirrahim fa huwa aqta' ay qalilul barakah. Setiap segala sesuatu yang baik, setiap segala perkara yang baik yang tidak dimulai dengan Bismillahirrahmanirrahim itu sedikit barokahnya. Bahwa aqta itu putus buntute, artinya qalilul barokah, sedikit barokahnya. Oleh karena itu setiap melakukan apa saja dalam hal yang baik, mulailah dengan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdu utai puji kang patang perkara iku lillahi namung kagungane Allah. Qadim al-qadim, qadim al-hadis, qadim al-hadis, hadis al-qadim. Kemudian yang keempat adalah hadis al-hadis. Allah ngalembono karo dati dewi. Qadim al-hadis, Allah ngalembono dateng makhluke. Hadis al-qadim, makhluk ngalembono dateng Allah subhanahu wa ta'ala. Dan yang keempat hadis al-hadis, makhluk ngalembono karo makhluke. Yang pada dasarnya atau hakikatnya puji atau alhamdu itu milik Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbil alamin kang ngerani alam kabeh. Wassalatu utai tambahi rahmat ta'zim. Wassalamu lan keselamatan iku ala asyrafil anbiya, ing atase luwih mulya mulyane para nabi wal mursalin lan para utusan. Sayyidina rupane bendara kita Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad, wa ala alihi lan ing atase keluargane Muhammad, wa sahbihi lan sahabate Kanjeng Nabi Muhammad ajma'ina halis sekabehane. Ini semuanya juga kalam insya. Kita diperintahkan untuk baca alhamdulillah, diperintahkan untuk membaca sholawat kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innallaha malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu. Nah, ini perintah, shollu alaihi wasallimu taslima.
Ya Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ashabihi wa ummatihi ajmain. Bisa begitu. Fahadha mengkau utai fabadu mengkau sause maca bismillah alhamdulillah wassalatu wassalam wa ba'du ay ba'da bismillah alhamdulillah sholawat lan salam. Fahadhi mengkau utai iki perkara kang hadir ing dalem atine iki musannaf iku risalatun kitab cilik fil ihtifali ing dalam pertelake perayaan peringatan perayaan bidzikrul maulidi kelan peringatan kelahiran an-nabawiyyi kang bangsa kenabian asy-syarifi kang mulya. Di kitab ini menerangkan perayaan memperingati kelahiran Rasulullah. Ratabtuhu ngurutake sapa ingsun ing hadhir risalah wa jama'tu lan ngumpulake sapa ingsun ing hadhir risalah lil ma'ahidi kanggo pira-pira pondok pesantren al islamiyati kang bangsa Islam as-salafiyati kang bangsa salaf wa sammaitu lan ngarani sapa ingsun ing hadhir risalah Dzikrul Maulidin Nabawiyyi Asyarif ing aran kitab Dzikrul Maulid An-Nabawiyyi Asyarif. Wa as'alu lan nyuwun sapa ingsun Allah ing Gusti Allah Al-Azima kang agung subhanahu ma suci Allah wa ta'ala lan muhur sapa Allah wa ta'ala lan mahulur sapa Allah ayang fa ing yen to paring manfaat sapa Allah biya kelawan hadhihi risalah. Muga-muga kitab sing kacetak niki Allah paring manfaat. Wa ayyaj'ala halan yen to dadake sapa Allah ing hadhihi risalah khalisan ingkang murni liwajhi karena dadi Allah al-karimi kang mulya. Wa huwa utai Allah iku hasbi zat kang nyukupi ing ingsun. Wa ni'malan iku sak bagus-baguse sapa al-wakilu zat kang dipasrahi utawi Allah taala. Harapan kitab ini bisa bermanfaat dan ikhlas karena Allah, bukan karena yang lain. Wa huwa hasbi wa ni'mal wakil. Faslun ay hadza faslun fi bayani adillati jawazil ikhtifal. Ing dalem nerangake pira-pira dalil wenange perayaan bi maulidin nabi kelawan kelahirane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pasal ini menjelaskan tentang dalil-dalil diperbolehkannya mengadakan perayaan Maulid Nabi. Al-awalu tekang pertama iku al-nal ikhtifala teman setune perayaan bil maulidi kelan kelahiran an-nabawi kang bangsa kenabian asyarifi kang mulya ku ta'birun tetembungan anil farah saking bunga wasururi lan tegese bunga bil mustafa kelawan Kanjeng Nabi kang dipilih. Jadi kelahirane Kanjeng Nabi kang dipilih sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama dalil diperbolehkannya ikhtifal adalah perayaan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu takbir. Takbir apa? Tetembungan saka bunga, saka seneng terhadap lahirnya, zahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di muka bumi ini. Wa qad tafalan teman-teman ngalap manfaat bihi kelawan al-ikhtifal sapa al-kafiru wong kafir. Bahkan orang kafir juga mengambil manfaat dari perayaan ini. Faqad jaa monggo teman-teman teko fil Bukhari ing kitab Bukhari ini buktinya kalau qadin tafa bil kafir apa annahu temen setuhune kelakuan iku khaffafu den ringanake an Abi Lahabin saking Abi Lahab niku pamane Kanjeng Nabi kulla yaumil isnan ing dalam saben-saben dina isnan bisa babi itqihi sebab oleh merdekaake Abi Lahab
li Suwaibah maring Suwaibah jariyatihi rupane wadon nome Abi Lahab. Jadi Abi Lahab bisa mengambil manfaat ini karena pada saat Rasulullah dilahirkan pada hari Senin ini Abi Lahab merasa senang sehingga Suwaibah niki dimerdekake ketika pas kelahiran Rasulullah. Lama basyaratu ing dalam nalikane bebungah sapa Suwaibah nalikane bebungah sapa Suwaibah ing Abi Lahab bi wiladatil Mustafa kelawan lahiri Kanjeng Nabi Muhammad kang den pilih sallallahu alaihi wasallam. Jadi Suwaibah niki ngandani karo sinten, ngandani karo Abi Lahab bahwa pada hari ini ada seorang bayi yang dilahirkan yang namanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking bungai Abi Lahab, Suwaibah niki dimerdekake. Asane utai kamu widu. Nah, ini orang kafir bisa mengambil manfaatnya. Apalagi kita sebagai seorang muslim yang merasa bangga dengan kelahiran Rasulullah dan mati dalam keadaan muwahhada, mati dalam bertauhid. Ada satu syair, idza kana hadza kafiron ja'a dhammuhu bitabat yadahu fil jahimi mukhallada ata annahu fi yaumil isnaini daiman yukhaffafu anhu lis-sururi bi ahmada fama dhannu bil abdil ladzi kana amruhu bi ahmada masruran wa mata muwahhada. Jadi kalau Abu Lahab ini kafir, sampai kafirnya Abu Lahab itu tercatat di dalam Al-Quran, bitabat yadahu fil jahimi, itu di neraka jahim itu mukhallada. Pada hari Senin, datang hari Senin ini, selama-lamanya Abu Lahab diringankan diringankan siksanya karena pernah bangga dengan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faman dhannu bil abdi, bagaimana persangkaan kita dengan hamba Allah yang keberadaan umurnya itu sangat senang kepada kelahiran Nabi Muhammad dan matinya dalam kondisi mentauhidkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah kita yang bangga dengan kelahiran Nabi Muhammad dan mati semoga termasuk golong husnul khatimah dan mendapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asani utai kang pindu iku anahu temuse Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi ku yu'azzimu ngagungake sapa Kanjeng Nabi yauma maulidi ing dalam dina lahire Kanjeng Nabi. Dalil yang kedua, Rasulullah mengagungkan hari kelahirannya. Wa yashkuran mensyukuri sapa Kanjeng Nabi Allah Gusti Allah fi dalam yaumi maulidi ala ni'matihi ing atase nikmate Gusti Allah al kubra kang gedhe alaihi ing atase Kanjeng Nabi. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi ku yu'abbiru nembungake sapa Kanjeng Nabi andalika ta'zimi saking mengkono-mengkonake bisyami kelawan poso. Kanjeng Nabi juga ikut berbangga dengan kelahirannya sehingga tercatat di dalam hadis Rasulullah pada hari Senin diperintahkan untuk berpuasa. Kama keterangan akan toko ma fil hadis an Abi Qatadah saking Abi Qatadah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku suila ditakoni sapa Kanjeng Nabi an shaumi yaumil isnan saking poso dina Isnin. Rasulullah pernah ditanya tentang keberadaan puasa hari Senin. Faqala dawuh Kanjeng Nabi, fihi wulidtu wa fihi unzila alayya. Fihi ing dalam yaumil isnin wulidtu dilahirake sapa ingsun. Jadi kenapa kok puasa hari Senin? Karena di hari Senin itu aku dilahirkan.
Wa fi lan ing dalam yaumil isnin unzila diturunake apa wahyu alayya ing atase ingsun. Dan di hari Senin itu pula wahyu diturunkan kepadaku. Rawahu riwayatake hadis sapa al Imam Muslim. Imam Muslim fi sahihi ing dalam kitab sahih fi kitab siyami ing dalam kitab kang terangake poso. Wa hadza utai kita at-ta'zim iku fi makna al-ikhtifali ing dalam maknane perayaan bi kalan maulidihi. Jadi ta'zim yang diterangkan dalam adzan dari kata ta'zim bisyam ini adalah mempunyai makna perayaan terhadap kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Illa annasurata angin temesutik gambarane iku mukhtalifatun beda-beda. Hanya cara bentuknya beda-beda. Walakinnal makna tapi ini faidah iku mawjud. Bentuknya beda-beda, ada yang puasa, ada yang pengajian umum, ada yang baca maulid, ada yang baca tiba, tapi pada prinsipnya faedahnya ada. Sawan iku padha uga kana utawi ento napa dzalika mengkono at-ta'zim. Iku bisyamin kelan poso padha uga ta'zimnya itu dengan cara berpuasa sama. Au it'ami tu'amin utawa aweh mangan panganan atau memberikan makanan sedekah kepada orang lain dengan kelahiran Rasulullah nanti pada bulan Rabiul Awal mulai tanggal 1 kalau di desa kami tanggal 1 sampai tanggal 12 atau bisa sampai mulai tanggal 1 sampai tanggal 30 kita selalu baca tiba bersedekah puasa monggo silahkan. Awistimain untuk kumpul ala zikrin ing atas zikir, berkumpul untuk melakukan zikir itu juga termasuk apa namanya zikrul maulid. Al salatin utawa maca selawat ala nabi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Monggo apa selawat nariyah, apa sholawat tibul qulub, apa sholat apa saja, yang penting kita membaca sholawat kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rasa mahabbah kepada Rasulullah. Au simai syama'ilihi utawa ngruwakake pira-pira cerita watake Kanjeng Nabi. Di situ syama'ilnya dijelaskan, diterangkan, kita mendengarkan. Asy-syarifati kang mulya. Ini dalil yang kedua. Asalisu teko nomor 3. Petunjuk yang ketiga iku anal faroha temesi bunga bihi kelawan kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku matlubun disuprih bi amril Qur'ani kelawan perintah Al-Qur'an. Jadi Kanjeng Nabi lahir awake dikon bunga niku diperintah karo Al-Qur'an. Mingkoli ta'ala saking dawuh Allah ta'ala qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bidzalika falyafrahu. Qul dawuh sira Muhammad bi fadlillahi kalan fadli Allah wa bi rahmati lan kalan rahmati Allah fa bidzalika kalan mengkono-kono fadlillah wa bi rahmatihi falyafrahu mongko becik bunga-bunga sapa nas. Wallahu mengkotai Gusti Allah Ta'ala iku amarona perintah sapa Allah kita. Dari ayat ini Allah memerintahkan kepada kita apa? An-nafroha birrahmah. An-nafroha itu bunga sapa kita birrahmati kelawan kawelasan, birrahmati kelawan rahmat. Wan nabi wa halai utai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku a'dzamur rahmati luwih agung-agungi rahmat. Jadi Allah memerintahkan kepada kita untuk berbahagia dengan datangnya rahmat. Karena pada dasarnya Kanjeng Nabi itu a'dzamur rahmah. Rahmat yang paling besar diberikan kepada Rasulullah berdasarkan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Qala dawuh sapa Allah taala wa ma arsalnaka lan orang ngutus sapa ingsun ing sira Muhammad illa rahmatan angin membawa rahmat lil alamin angin paring rahmat lil alamin maring pira-pira wong alam.
Rabiu termpawate. Dasar yang keempat pelaksanaan Maulid Nabi iku anal maulida temen setune kelahiran Kanjeng Nabi asyarifah kang mulya iku yasmalu mengku apa maulid asyarif ala dzikri maulidhi ing asih nutur kelahirane Kanjeng Nabi asyarifi kang mulya. Jadi perayaan Maulid Nabi ini mengandung zikra maulid, menyebut kelahiran Rasulullah, menyebut mukjizatnya dan menyebut perjalanan Rasulullah. Wa mukjizati lan mukjizate Kanjeng Nabi, wasiratihi lan tindak lambai Kanjeng Nabi. Karena kita sudah jauh kepada Rasulullah, dengan mengadakan Maulid ini maka kita akan mengetahui Rasulullah, mengetahui mukjizat-mukjizatnya, mengetahui perjalanan Rasulullah mulai sejak kecil sampai diangkat Nabi dan sampai wafat, sampai meninggal dunia. Wa yab'asu ala sholati wassalam. Wa yab'asu lan nganjurake, wa yab'asu lan bangkitake sapa, wa yab'asu lan bangkitake apa al maulid ala sholati ing asih maca selawat. Wassalami ala wal al matlubin kang disuprih karone biqauli al matlubaini kang dipurih karone biqauli ta'ala kalan dawuh Allah taala innallaha wa malaikatahu mengatahu innallaha wa malaikatahu shalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Innallaha tamase Gusti Allah wa malaikatahu lan pira-pira malaikat Allah iku shalluna paring padha paring rahmat lan nyuwunake ngapura sapa Allah lan malaikat alan nabi ing atase Kanjeng Nabi. Ya ayyuhalladzina eling-eling wa ka amanu kang padha iman sapa alladzina sallu padha maca selawat sira kabeh nyuwun rahmat adim sira kabeh alaihi Kanjeng Nabi wasallimu lan uga wasallimu lan para salam maca salam sira kabeh tasliman kelawan salam. Ini dasar yang keempat. Jadi mendorong membaca sholawat dan salam karena ada dasar innallaha sesungguhnya Allah dan para malaikatnya membaca sholawat kepada Nabi. Wahai orang-orang yang beriman, baca sholawat kepadanya dan salam. Bacalah sholawat dan salam kepadanya. Al-khamisu ta'am limo iku anna ma'rifata syama'ili temesti ngawruhi pira-pira watake Kanjeng Nabi wa mu'jizati lan mu'jizate Kanjeng Nabi wa irhasatihi lan irhasnya Kanjeng Nabi. Irhas itu sesuatu yang di luar akal tapi terjadi sebelum Nabi. Kalau mukjizat kan setelah Nabi ya. Iku tastadi amri narik apa ma'rifah kamalal imani ing sampurnani iman bi kalan Kanjeng Nabi alaihi sholatu wassalam wa ziyadatal mahabbati lan tambah seneng maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kelima dengan mengetahui syama'il watak dan sifat-sifatnya, mukjizatnya, irhasnya itu bisa menarik kesempurnaan iman. Kamalal iman, sempurna iman seseorang kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sekaligus juga menambah rasa mahabbah. Kalau kita baca Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad atau sallallahu ala Muhammad, rasakan kehadiran Rasulullah di hadapan kita sehingga hati kita semakin senang, semakin tentram dan mahabbah kepada Rasulullah. Idil insanu karena utai menungso iku matbuun tiwatakake iku matbuun tiwatakake ala hubbil jamili ing atase seneng kebagusan khalqan saking arah kedadiane wa khuluqan lan akhlake ilman saking arah ngilmune wa amalan lan penggaweane halan saking arah tingkae wa tiqadan lan iktikate. Jadi manusia itu matbu diberi watak ala hubbil jamil, senang kebaikan, baik bentuknya, akhlaknya, ilmunya, amalnya,
tingkah lakune dan keyakinannya. Asadisu ta yang merenem iku ana ta'zimahu temesti ngegungake Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku masyru'un iku masyru' dianjurake, ditindakake. Wal farahu utai bunga disyariatake ngegungake Kanjeng Nabi diperintah ayo. Wal farahu utai bunga biyaumi maulidi kelawan dina kelahirane Kanjeng Nabi asyarif kang mulya bi idhar sururi kelawan nglahirake bunga wa wad'il walaimi lan gawe pira-pira walimah wa istima'in wal istima'ilan kumpul lidzikri karena are zikir wa ikramil fuqara lan mulyaake pira-pira wong fakir iku min adhari madzahiri ta'zimi luwe pertelane nggon pertelane ngegungake wal ibtihal lan seneng wal farahi tegese seneng wa syukur lan syukur lillahi maring Gusti Allah taala. Nomor 6. Jadi bunga kalahan lahir Kanjeng Nabi, dari kelahiran Kanjeng Nabi dengan menampakkan kebahagiaan dengan membuat walimah berkumpul untuk zikir dan ikramil fuqara itu termasuk memperlihatkan takzim dan bunga-bunga senang sekali dan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Asabiu nomor 7 iku anal maulida temen sedune kelahiran Kanjeng Nabi ku amrun maulid iku amrun perkara istahsanahu kang amrik bagusake ing amrin sapa al ulama wal muslimun lan pira-pira wong Islam fi jami'il bilati ing sakabehane pira-pira negara. Yang mertuju dasar diperbolehkannya maulid perayaan ini bahwa maulid itu adalah termasuk sesuatu perkara yang dilihat baik oleh para ulama dan umat Islam di seluruh negara. Wajar lan lumaku bi klan amrin apa al amalu ngamalake fi kulli suqin ing dalam saben-saben daerah bahwa mengkote amrin iku matlubun disupreh syar'an ing syara-syara al-qaidah dari bareng kaidah al-ma'khudati kang den alap min hadis Ibnu Mas'ud saking hadis Ibnu Mas'ud al-mauquf kang mauquf ma ra'ahul muslimuna hasanan ma utai barang ra'ahu kang ningali ing wasapa al-muslimuna pira-pira wong Islam hasanan ing bagus iku fawa mengkotema indallah munggo Gusti Allah iku hasanun bagus. Jadi apa yang dilihat oleh umat Islam itu baik maka di mata Allah juga baik. Wa mau te barang ro'au kang ningali ing masapa al muslimun pirang-pirang Islam qabihan ing Allah iku fawa mengkotema indallah munggo Allah iku qabihun ya Allah. Sesuatu yang dilihat oleh umat Islam itu jelek maka insya Allah di hadapan Allah juga jelek. Akhrajahu ngriwatake ing hadis sapa Ahmadu Imam Ahmad. Asaminu te nomor 8 iku annal maulida teman setune kelahiran isku istamalakang mengku apa maulid alastima'en ing ase kumpul wa dzikir lan dzikir wa shadaqatin lan sedekah wa madhil lan ngalem wa ta'zimin lan ngagungake iku fa wa mengko maulid iku sunnatun sunnah. Maulid Nabi yang mengandung istima, kumpul, zikir, sedekah, memuji-muji dan mengagungkan Nabi Muhammad itu sunnah hukumnya. Wa hadhi utai iki umur iku umurun pira-pira perkara matlubatun kang disyuprih syar'an ing dalem syara wa mamduhatun din puji. Ini jelas perkara sesuatu yang diharapkan syara dan juga dipuji oleh syara. Mafhumul maulidi ai hadza mafhumul maulidi utawi iki nerangake kefahaman maulid Nabi fi nadhari ing dalam pendapat ingsun. Innana temen kita kunaro berpendapat sapa kita anal iktifala ing temen setune merayakan bil maulidin nabawi kelawan kelahiran Kanjeng Nabi an-nabawi kang basa kenabian asyarif kang moso iku lesat ora ana iku lau keduwe ikhtifal apa kaifiatun cara maksusatun kang ditentokake
pendapat kami bahwa ikhtifal bil maulid Nabi, perayaan kelahiran Nabi tidak ada cara tertentu, bebas. Yang penting di situ disebut-sebut nama Kanjeng Nabi. Wa anna kullama lan temu saben-saben barang yad'u kang ngajak apa ma ilal khairi maring kebagusan. Wa jama'u lan ngumpulake apa ma annasa ing manusa alal huda ing atase pitutuh. Wa yursyidu lan nuduhake apa ma ing nas ila maring barang fi kang iku tetep ing manfaatuhum uta manfaatin nas fi dinihim ing dalem agama nas wa dunyahum lan dunyane nas iku yahsulu bisa hasil bi kelan mapa tahqiqul maksudi, nyatane perkara kang disejo, minal maulidi saking kelahiran an-nabawi kang basa kenabian. Jadi tidak ada cara tertentu untuk perayaan maulid Nabi. Boleh baca jiba, boleh baca tiba, baca berjanji, baca sholat biasa, atau baca Al-Quran dalam sebagai refleksi cinta kita kepada Rasulullah, zikir dan lain sebagainya. Dengan segala sesuatu yang mengajak kebaikan dan mengumpulkan manusia untuk kebaikan, untuk hal-hal yang baik, menunjukkan sesuatu yang di dalamnya ada manfaat untuk manusia, manfaat dalam agamanya, dunianya, itu termasuk hasil maksud dengan kelahiran, peringatan kelahiran Nabi Muhammad. Walidzalika Qur'an kono yahsulu falawis tamakna mongko lamun kumpul sapa ingsun ala syai'in ing atase suwi-suwi minal madaih saking pira-pira pujian alatifiyah kang iku tetep ing dalem madaih zikrul habibi utawi nutur ing Kanjeng Nabi kang den puji kang den senengi, zikrul habibi nutur ing Kanjeng Nabi kang den senengi sallallahu alaihi wasallam, wa fadluhu lan utamane al habib, wa jihatulan jihate al habib, wa khasaisulan ketertentuane al habib. Walam naqra lan ora maca sapa ingsun qissatul maulidi ing critane maulid an-nabawi, fa inna dzalika mongko muslim mongko istima iku dakhilun termasuk tahtal maulidin nabawi ing dalam ngisor-ngisore maulid an-nabawi kang basa kenabian asy-syarifi kang mulya. Wa yatahaqqaqu lan dadi nyata bi iklan dalik apa maknal ihtifali, maknane perayaan bil maulidi kelahiran an-nabawi kang basa kenabian asy-syarifi kang mulya. Faslun hadza faslun fi bayani fadli maulidin nabi ing dalam nerangake utamane kelahirane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kala dawuh sapa Abu Bakrin As-Siddiq radhiyallahu anhu, ngendikane ada ini menjelaskan tentang keutamaan maulid Nabi. Man utasapane wong iku angfaqo aweh nafaqah sapa man dirhaman ing sak dirham ala qiraati maulidin nabi ing atase maca sejarah kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana mengko ana sampeyan iku rafiqi dadi kanca ingsun fil jannati ing dalem swarga. Ini menurut pendapat Abu Bakar, sing sapa menyedekahkan infak 1 dirham untuk ikut mengayu bahagia membaca maulidin Nabi, maka dia termasuk temanku nanti di surga, kata Abu Bakar. Wa qala Umar radhiyallahu anhu, man utai sapane wong ku azzama ngagungake sapa man maulidan nabi ing kelahirane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kata Umar, faqat ahya mengko teman-teman ngurip-ngurip sapa man al islama ing Islam. Sing sapa wonge ngegungake kelahirane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka benar-benar ia termasuk menghidupkan Islam. Wa qala Utsman, sekarang Utsman radhiyallahu anhu, man utai sapane wong ku angfaqo aweh nafaqah sapa man dirhaman ing dirham sak dirham ala qiraati maulidin nabi ing atase maca kelahirane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, faka annama syaita mongko kaya-kaya nekani sapa man ghazwat badrin ing perang Badar wa Hunain lan perang Hunain. Kata Sayyidina Utsman, barang siapa yang berinfak 1 dirham untuk membaca maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
seakan-akan dia hadir ikut perang Ghazwat Badrin wa Hunain. Wa qala dawu sapa Ali radhiyallahu anhu wa karramallahu wajah man utai sabane wong iku azzama ngagungake sapa man maulidan nabi ing kelahiran Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang mengagungkan kelahiran Rasulullah wa kana lana sapa apa ta'zim iku sababan sebab liqiraati maring maca maulid dari sebab ta'zim itu menyebabkan seseorang membaca Maulid Rasul la yakhruju mongko ora metu sapa man minat dunya saking dunya. Ia tidak akan keluar dari dunia illa bil imani. Artinya apa? Dia tidak akan meninggal kecuali dengan membawa iman. Illa bil imani kelan nggawa iman. Wa yadkhulul manjing sapa man al jannah ta ing swarga bi ghairi hisab kelan tanpa hisab. Alhamdulillah. Jadi dia selalu membaca sholawat. Ini tidak akan keluar dari dunia, artinya tidak akan meninggal kecuali membawa iman, dan insya Allah orang ini masuk surga bi ghairi hisab. Amin, Allahumma amin. Semoga kita semuanya bisa seperti itu. Wa qala Hasan Al-Basri radhiyallahu anhu, waditu seneng sapa ingsun laukana lamun ana iku li keduwe ingsun apa misru jabali Uhudin sepadane gunung Uhud. Aku senang seandainya aku mempunyai emas sebesar gunung Uhud apa nidaban masih faang faktu mongko infak sapa ingsun ing mislu jabali Uhudin daban, kemudian aku sedekahkan untuk apa? Ala qiraati maulidin nabi ing atase maca maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku senang umpama laukana limislu andekan saya punya harta benda emas berupa emas sebanyak sebesar gunung Uhud, maka aku infakkan harta itu untuk membaca maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Junaid al-Baghdadi qaddasallahu sirrah man utasabane wong hadhara hadir sapa man nekani sapa man maulidan nabi ing maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam wa azzama lan ngagungake sapa man qadrahu ing derajat man faqad faza mongko temen-temen bejo sapa man bil imani kelawan nggawa iman. Wa qala ngendika sapa Ma'ruf al-Qurhi qaddasallahu sirrah man utasabane wong hayya nyawisake sapa man barang siapa yang menyiapkan ta'aman ing panganan, menyiapkan makanan li ajri qiraati maulidin nabi krana arai maca maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang menyiapkan untuk makanan untuk dibacakan maulid Nabi wa jama'an ngumpulake sopan ikhwanan ing kanca, kemudian setelah menyiapkan makanan teman-temannya diundang dikumpulake wa auqadalan ngurupake sapa man. Tidak hanya itu aja, lampunya dibesarkan sehingga terang benderang sirojan ing lampu wala bisa nganggo sapa man jadidan ing klambi anyar, lampune padang isih junggo klambi anyar saking senenge ketemu karo Kanjeng Nabi. Wa tabakhkhara lan nganggo wangen-wangen sapa man wa ta'attara lan tegese nganggo wangen-wangen sapa man, kemudian nganggo minyak ta'ziman karo ngagungake limaulidin nabi maring kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasyarahu mongko ngumpulake ing man sapa Allah Gusti Allah yaumal qiyamati ing dalam dina kiamat. Maka di hari kiamat nanti akan dikumpulkan Allah ma'al firqati sartane golok pantan al ula kang pertama minan nabiin saking para nabi wa kana lan sapa maniku fa a'la iliyin ing dalam luhur-luhure swarga iliyin. Ini menurut pendapatnya Pak Kiai Ma'ruf Al-Qurhi, orang yang menyediakan makanan untuk qiraatil maulid Nabi, mengumpulkan teman-temannya, memberi penerangan lampu, pakai pakaian yang baru dengan dibarengi dengan minyak dengan tujuan untuk mengagungkan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang tersebut akan dikumpulkan Allah di hari kiamat bersama kelompok yang pertama minan nabiyyin dan tempatnya di a'la aliyin.
Wa qala ngendika sapa al Imamu Al Fakhruddin Ar-Razi, ma min syakhsin ora ana utahe wong suci qara'a kang maca sapa syaksin maulidan nabi ing maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alamilhin maca tiba maca selawat nang uyah alamilhin ing atase uyah burin utawa gandum syai'in utawa suwi-suwi akhra kaliya minal makulati saking pira-pira perkara kang dipangan. Jadi maca sholawat, maca tiba, maca berjanji di atas di situ ada uya, ada gandum, ada sesuatu yang lain, pokoknya yang bisa dimakan. Iku illa dhaharat kejaba pertelo. Angin pertelo fi ing dalem milhin burin aw syai'in akhar minal makulat apa al barokatu barokah, ana barokahe. Barokah niku tambah-tambah kebagusane. Wa in quri'a lamun diwaca apa maulidun nabi kelahiran kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alama ing atase banyu faman mongko tesapane wong syariba ngombe sapa man min dalikal ma'i saking kono banyu kok diwaca di air kemudian airnya diminum dakhala mongko mlebu kalbau ing atine man apa alfu nurin 1000 cahaya hatinya ada 1000 cahaya warahmatin lan 1000 rahmat 1000 rahmat wa kharajal metu minhu saking man apa alfu gillin 1000 unek-unek elek wa illatin lan penyakit. Orang yang baca sholawat bebas dari penyakit, pikir atine dipentrem ayem ora mikir liya-liya. Wala yamutulan ora mati apa dalikal qalbu mengkono-mengkono ati yauma tamutu ing dalam dinine padha mati apa alqulubu pira-pira atine tidak mati di mana ada hari di mana hati orang-orang lain itu sama mati. Qalang ketika sapa al Imam Syafi'i rahimahullah man utai sapa wong ku jamaah ngumpulake sapa man li maulidin nabi mare kelahirane kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan ing kanca. Kata Imam Syafi'i sing sapa wong ngumpulake kanca-kanca kanggo maca maulidin nabi wahaya ala nyawisake soman to aman ing panganan juga disediakan makanan wahla makanan wa ahla lan bagusake sapa man makanan ing panggonan dadi panggonane digawe indah wa amila lan ngamal sapa man ihsanan ing perkara kang luwih bagus berbuat yang baik wa lan dadi apa jamu iku sababan dadi sebab likiraati krana maring maca maulid. Jadi kumpul kanca-kanca karena ada maulid, menyediakan makanan, tempatnya diindahkan, beramal yang baik, yang kumpul semuanya menyebabkan baca maulid Nabi Muhammad. Ba'asahu mongko ngutus ing man sapa Allah Gusti Allah yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat ma'asiddiqin sartane pira-pira kang padha mongkang jujur wasyuhada'i lan pira-pira kang padha mati syahid wassalihin lan pira-pira kang padha saleh wa yakun lan ana samaniku fi jannatin naim ing dalem pira-pira swarga panggonan nikmat. Dan air begini diutus Allah nanti dikumpulkan bersama orang-orang siddiqin syuhada salihin dan ia berada di jannatin naim. Wa qala ketika sapa as-sariyu as-saqatiyu rahmatullahi sirrah man utasapane mung kuasa danejo sapa man maudhi'an panggonan yukra'u kang diwaca fi ing dalem maudhi' apa maulidun nabi kelahiran maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam wong sing nejo panggonan sing ting kono dipawaca maulidun nabi faqat qasada mengko temen-temen nejo sapa man raudhatan ing pelataran min riyadil jannati saking pira-pira pelataran swarga. Dia datang dari rumah, berangkat dari rumah menuju ke musola atau ke masjid atau ke tempat majelis taklim di mana di situ dibacakan maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya dia sama dengan mendatangi raudhah min riyadil jannah. Li anna ukran temsiman iku maqasada ora nejo dalikal maudhi'a ing pengono panggonan illa li mahabbatin nabi kejaba krana seneng kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Waqat qala teman-teman ketika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man utai sapaning wong iku habbani seneng sapa man ing ingsun, kana mongko ana sapa man iku ma'i sarta ingsun fil jannati ing dalam swarga. Seneng modal seneng tok seneng karo Kanjeng Nabi, kana ma'i fil jannah. Jadi ada seseorang yang ditanya kepada Rasulullah, dia jawabannya ya, aku senang kalau Kanjeng Nabi, tidak punya amal apa-apa, tapi saya senang kepada Kanjeng Nabi. Maka orang yang senang kepada Kanjeng Nabi maka akan bersama-sama dengan Rasulullah. Wakala ketika sahabat Sultanul Arifin Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti qaddasallahu sirrah wa nawwara lan madhangake muga-muga madhange sapa Allah dhakhiri kau ing sareane Jalaluddin fi kitabi ing dalam kitab Imam Jalaluddin Al-Musamma kang den arani bil wasaili kelan kitab wasail fi syamlis syama'il ing dalam fi syarhis syama'il ing dalam syarai kitab Asy-Syama'il ngendikane mamin baitin ora ana utawi omah au masjidin utawa masjid au mahalatin utawa panggonan kuria kang diwaca fi ing dalem baitin au masjidin au mahalatin mau apa mauludin nabi maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam illa haffat angin ngepung sapa al malaikatu malaikat dari kal baita ing mengkono omah awil masjid atau masjid awil mahalata atau panggonan wa shallat lan nyuwunake ngapura sapa al malaikatu malaikat ala ahli dzalikal makani ing atase penduduk itu ahline mengkono panggonan wa ammahum lan nyumrambahi ing ahli dzalikal makan sapa Allah Gusti Allah birrahmati kelan kawelasan wa ridwan lan ridho. Jadi menurut Imam Jalaluddin As-Suyuti omah atau masjid atau panggonan ing kono diwaca Maulidun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, omah masjid atau panggonan iku mau dekepung karo malaikat. Dan malaikat yang ngepung omah niku ndongaake njaluke ngapura karo tiyang kala wau. Njaluke ngapura lan Gusti Allah paring rahmat lan ridho datang tiyang kala wau. Wa qala ketika sapa Imam Jalaluddin mam aidun halim min muslimin ora ana utahe wong Islam qara kang maca sapa muslim fi baitihi ing dalem omahe muslim maulidan nabi ing kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam illa rafa'ahullah angin ngilangake sapa Allah Gusti Allah subhanahu wa ta'ala al-qahta ing paceklik wal waba'alan waba' wal kharqalan kobongan wal gharqalan kerem wal afatilan poncobaya wal baliyatilan pira-pira coba wal bugdha lan sengit wal hasadalan hasud wa ainas su'lan kahanan ing sing ala wal lususi lan maling an ahli dzalikal baiti saking mengkono-mengkono omah saking ahline mengkono-mengkono omah. Kata Imam Jalaluddin juga orang Islam yang di rumahnya dibacakan Maulidun Nabi maka Allah akan menghilangkan al-qahta penceklek wabak selamat saka kobongan kerem ada afat baliyat coba wal bugdha sengit hasud itu selamat semuanya dihilangkan semua sifat hasud drengki iri hati kepada orang lain. Jiwa kita bersih karena sebab baca sholawat atau baca tiba atau apa saja yang di situ menunjukkan rasa mahabbah kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ainasu maling pencurian aman dari pencurian dari rumah itu dari rumah yang dibacakan sholawat dibacakan tiba yang berjanji dibacakan burdah. Pokoknya isinya hanya memuji-muji kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Insyaallah selamat semuanya. Amin Allahumma amin. Ja'alana mukum dadake ing kita sapa Allah Gusti Allah wa iyyakum lan ing sira kabeh. Miman saking golongane wong yu'azzimu kang ngagungake sapa ing Kanjeng Nabi.
wa ya'rifu lan ngerti sapa man qadrahu ing derajate Kanjeng Nabi. Semoga Allah menjadikan kita dan kalian semua kelompok dari orang yang mau mengagungkan junjungan kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan mengetahui derajat Kanjeng Nabi. Wa min akhassi khasin lan saking luweh khusus-khuse wong kang khusus muhibbi rupane pira-pira wong kang seneng karo Kanjeng Nabi. Muga-muga awake dhewe termasuk golongane wong sing seneng, wong sing khusus seneng mahabbah kepada Rasulullah wa isba'ilan pengikut Kanjeng Nabi. Amin ya rabbal alamin. Amin aistajib doana ya rabbal alamin. Wahai zat kang mengerani alam dunya kabeh. Faslun ai hadza faslun mimma saking barang ikhtassa kang dadi tertentu bi kelawan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minal fadhaili nyatane saking pira-pira keutamaan wal karomati lan pira-pira karomah. Pasal ini menjelaskan sesuatu yang khusus kepada Kanjeng Nabi. Apa yang khusus? Fadhail wal karomat, keutamaan Rasulullah dan karomah Rasulullah. Wa mimma lan iku setengah saking barang ikhtasa kang tertentu bi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minal fadhaili nyatane saking pira-pira keutamaan wal karamati lan pira-pira kamulyan katsiratun utai akeh. Keutamaan dan karomat bagi Rasulullah tertentu Rasulullah itu banyak. Minha iku setengah saking kasira anna adama utai temen setu Nabi Adam wa jami'al makhluqati lan sekabehane pira-pira makhluk iku khuliqu didadekake sapa Adam wa jami'al makhluqat li ajri krana arahe Kanjeng Nabi. Jadi khususnya Rasulullah bahwa Nabi Adam dan seluruh makhluk itu diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala karena ada Nabi Muhammad. Dawai Kanjeng Nabi, dawai Gusti Allah, laulaka ma khalaqtul khalqa. Andaikan tidak ada kalian, tidak ada engkau Muhammad, laulaka ma khalaqtul khalqa, maka aku tidak akan menciptakan manusia di muka bumi ini. Jadi bumi ini ada, seluruh makhluk Allah itu ada karena adanya Nur Muhammad. Kemudian lahir di muka bumi namanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa min halan ku setengah saking kathirah anahu utai temuse Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku kana ana sapa Kanjeng Nabi ku ya bitu nginep sapa Kanjeng Nabi jaian khale wong kang luwe. Wa yusbihu lan manjing esuk sapa Kanjeng Nabi ta'iman ale wong kang mangan. Yut'imuhu kang awe mangan sapa ing Kanjeng Nabi sapa Rabbu pangerane Kanjeng Nabi wa yasqihi lan awe inuman sapa Allah ing Kanjeng Nabi minal jannati saking swarga. Keistimewaan atau khususiyah Rasulullah itu pada waktu malam beliau lapar. Tapi pada waktu pagi hari beliau Rasulullah ini sudah kenyang. Siapa yang memberi makanan? Allah Subhanahu wa taala. Memberi makan dan minum itu Allah Subhanahu wa taala. Kita biasa tiru, kalau kita malamnya tidak makan, paginya ya lapar sekali. Tidak seperti Rasulullah. Malam tidak makan, lapar sekali, tapi paginya kelihatan kenyang. Karena sudah diberi makan dan diberi minuman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanan dan minuman itu diambil dari surga. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi ku yaro ningali sapa Kanjeng Nabi man ing wong khalfahu ing dalem burine Kanjeng Nabi. Kama yaro kaya oleh ningali sapa Kanjeng Nabi man ing wong amamahu ing ngarepe ing dalem ngarepe Kanjeng Nabi. Rasulullah itu bisa melihat man khalfahu. Jadi di belakang kita itu siapa tahu. Sebagaimana Rasulullah melihat orang yang ada di depan kita.
orang yang ada di depan Rasulullah. Jadi Rasulullah menghadap ke barat, ke timur itu tahu siapa yang datang. Jadi Rasulullah bisa melihat. Kalau kita kan tidak. Kalau kita menghadap ke barat, di belakang kita siapa yang ada, kita tidak tahu. Inilah keistimewaan yang dimiliki al-fadhail wal karamah yang dimiliki oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yara ningali sapa kanjeng Nabi fil laili ing dalem wektu bengi wa zulmati lan peteng. Nang wektu malam dan gelap gulita Rasulullah juga melihat. Kama yara kaya oleh ningali sapa kanjeng Nabi fin nahari ing dalem wektu awan wa dhauilan wektu padang. Sama dengan ketika berada di waktu siang dan dalam kondisi terang benderang. Siang terus benderang-benderang. Rasulullah bisa melihat di waktu malam dan gelap gulita di belakang kita, di belakang Rasulullah itu siapa? Itu keistimewaan yang dimiliki Rasulullah. Wa kana lana sapa kanjeng Nabi ku idza masya nalika mlaku sapa kanjeng Nabi fi sakhri ing dalam watu gedhe. Wasat mongko keset apa kodamahu dalamaan lorone kanjeng Nabi fi ing dalam sakhri. Lakodih tarahu yakti teman-teman milih ing kanjeng Nabi. Yakti teman-teman milih ing kanjeng Nabi wastofahu lan tegese milih ing kanjeng Nabi sapa Rabbu pangerane kanjeng Nabi. Memang ini sudah dipilih oleh Allah. Dipilih, diselir karena Allah Ta'ala. Nabi Muhammad adalah Nabi Allah yang menjadi pendamping Rasul mendengar Allah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Wa kanat lan ana apa kisah iku tanamu sare apa ainahu netra lorone kanjeng Nabi. Netra lorone kanjeng Nabi itu mata Rasulullah, kedua mata Rasulullah itu tidur. Walaya namu lan ora turu apa kalbu atine kanjeng Nabi. Beda dengan kita. Kalau kita meripat mata kita, kedua mata kita itu dipejamkan, maka hati kita juga tidur. Kedua mata kita masih terjaga, tidak tidur saja hati kita bisa tidur. Apalagi kedua mata kita tidur dipejamkan, maka hatinya juga tidur. Rasul tidak, kedua matanya terpejam tapi hatinya tetap berzikir kepada Allah, tidak tidur. Ini Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana lan ana apa rihu araqihi ambune kringete kanjeng Nabi. Kringete mawon iki wangi. Iku atyaba luweh wangi min rihil miski katimbang minyak misik. Ambune minyak misik. Keringat Rasulullah itu atyab, lebih wangi daripada baunya minyak misik. Minyak misik itu sudah harum sekali, tapi masih kalah dengan keringatnya Rasulullah. Walam yaqo lan ora tumibo. Allahumma ring kanjeng Nabi madzilun ayang-ayang ngal ardi ing bumi. Wala yura lan ora tingali lahu ketika kanjeng Nabi apa zilun ayang-ayang fi syamsin ing dalam srengenge wala fi qamarin ora ing dalam rembulan. Jadi walam yaqo lahu zillun. Jadi al ardi. Kanjeng Nabi tidak ada bayang-bayangnya di bumi. Wala yura lahu zillun, bayang-bayang dari matahari maupun bulan juga tidak kelihatan. Ini istimewa. Kalau kita kan tidak, kita berjalan ada matahari, panas matahari atau bulan, bayangan kita masih ada kelihatan. Kalau siang ya agak pendek, tapi kalau sore pada asar itu sudah panjang sekali. Tapi Rasulullah tidak,
ada. Tidak ada yang tahu bayangan-bayangan Rasulullah. Ini termasuk khosais minal fadhail wal karamat. Walam yaqaula wala yaqaula nuratumibo ala siyabi ing atase pakaiane Kanjeng Nabi apa dzubabun laler qatu barusan. Bahkan lalat sekalipun tidak hinggap di pakaian Rasulullah. Orang wani melencrok, orang manyi mencrok. Tapi kalau kita lalat ono laler teko mencrok nang irung. Padahal tadi baru di kotoran. Terus mabur mencrok nang pakaian kita, di badan kita, bahkan di hidung kita pun berani, di wajah kita berani. Alhamdulillah Rasulullah dzubab ini tidak berani. Itu menempel di kulit Rasulullah. Nempel no pakaiane rawani, apalagi di hidungnya dan di wajah Rasulullah. Wa innal malaikata lan temesatuni malaikat iku tasirul makusub malaikat ma'au sartane Kanjeng Nabi. Haitsu saro ing dalem sene lumaku sapa Kanjeng Nabi yam syuna halih mlaku sapa malaikat khalfa dhuhri ing dalem burine gegere Kanjeng Nabi. Malaikat berjalan bersama tasiru ma'ahu. Pada saat akan Rasulullah berjalan haitsu saro yamsuna khalfa dhuhri. Malaikat juga mengikuti di belakang Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi inilah keistimewaan dan keutamaan serta karomah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu perbanyak kita membaca sholawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baik di pagi hari, siang hari maupun di malam hari. Insya Allah hidup kita akan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala dan mati nanti di pada syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya akhiri dengan suratul Fatihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.